Beh, beduk ya men. Padi enek. Beduk. Kesel. Iya, darah. Itu enak. Darah. Dia mulai oleh sosok. Sopo kan dengan duduk ini kira. Lagi ati. Hei, Ti. Hei, Trio. Ti. Iku lho. Kenapa tuh, Cok? Nyapa? Selanya apa? Beduk. Nyapa? Ngerti aman. Terus apa tuh? Iku Ora ngerti poso-poso. iki poso. Iya. Tenan lho. Iki nek rokok lho. Bisa lho. Jal rokokan sik. Tas tuku. Tek. Lah, kok ora ana isine. Yo engko ora ero aku yo niku wae. Iki Iki apa tuh? atau liwat jalan rumah Paling jalan mama kayak matune dadi yo mau. paling liwat gaspal kuwi. Iya to Bang ngono. Nyanyi nih. Mengenang mimpimu Abi. Kan ana gitar Iya to, ayo to. Jreng Nyanyi apa? gantian Sopo ra aku? kasih C kan Sik. Sik nyamuk lho. Ayo. Masa to ya ya. Elek goreng di. mendung iki Jam 3 san. lho Jamu jamu mati Ngarit. ngarit ya ya tak mang lah no Go,